Apa ta sing iso dieling-eling sing paling mbok eling-eling apa? Ya kagem Ibu. Jadi kan kula S2 niki nggih temel Ibu. Terus napa? Nggih, Bu kula nggih berusaha nggih napa nggih bagian jenengan walaupun nggih Ibu sampun ten swargi. Swarga nggih. Napa? Nggih kagem para napa? Bocah-bocah sing tasik gadah Ibu mbok ngabekti apa? Ngabekti ya mumpung isih ana wektu. Aduh aku pengen nanya. Iya, ora apa-apa. Iki didongake wong sakmene sing wong 2000 kuwi sekian banyak juga ibu-ibu. Dadi ibumu kabeh ora melu ndongake kowe muga-muga lancar apa sing dadi penggayuhmu, apa sing dadi pengharapanmu iso lulus S2 ya. Amin. Sing semangat makane sekolahe, fokus sekolah engko sik pegaweane di jadi sampingan. Sing diutamakan selesai sekolah dulu, oke? Okay? Belum mataku copot. Ya dicopot rapopo. Wes semangat urung, kudu semangat. Aku sebagai kakakmu memberikan kamu semangat supaya S2 segera terlampaui 2 tahun. Nek di apa ya? Di naik tekad sing gede wes mesti iso malah iso cepet luwih cepet di setengah tahun wes rampung. Yeah. Nah, iki pamundutan spesial saka Bapak Sujarwo. Nggih. Yeah. Iki tulisane iki cengkir gading iki. Cengkir gading ya bener. Cengkir gading Banyuwangen niku pon nate disuwun saat almarhum Ki Seno belum meninggal, tapi sampai sekarang belum pernah ditembangkan. Nah, dilalah iki wis di apa jenenge? Wis diaransemen karo Ki Geter, wis dijajal karo kanca-kanca mau sak durunge awak dhewe mulai wayangan. Nah, iki wis ditoto sik atine siap dinggo nyanyi cengkir gading. Sampun. Cengkir gading iki sakjane lagu apa? Kowe ngerti ora? Lagu wong menek klopoke lho, Mbak. Dadi gawe minyak. Masa klopok dijupukke lho, dadi gawe minyak. Oh, dadi wong menek. Heeh, wong menek. Menek kambil. Menek kambil. Terus klopoke dijupuk dinggo minyak. Aku nek kowe wis mari njupuk tak kei. Wis mari iki piye maksude? Wis rampung. Oh, wis selesai. Njupuk tak wae opah ngono kuwi. Oh, ngono. Dadi kuwi menceritakan pekerjaan ngono. Menceritakan pekerjaan. Oh, pekerjaan wong-wong sing gawe lengo. Lengo. Oh, iya. Kaya ngopo to sakjane cengkir gading coba dirungokake apa apik apa. Ya cetu apik wong cengkir gading cara Banyuwangen gek le ngendang Mas Wahyu wis. Muga-muga wis lancar iki mau wis dijajal kok. Yes. Siap ya. Gading sak gadang ya. Yo. Dijajal ya Teng ya. Siap yo. Nganggo tek apa wis apal? Pun apal, tapi kan nyuwune ngangge bawa, tapi bawane iki. Bawane apa? Bawane dhewe. Yo ndang, bawa sakarmu. Dinggo nganu nggih, Pak. Apa bawane? Iki aku gawe dhewe ning kene ya. Iya, wis kowe kan seniman. Seniman tenan. Cengkir gading gending wong ya ampun gawe saiki kok yo apike kaya ngono. Bene ono wes iki mau pirang larik to? Petang larik to. Lagune cendhek kok. Oh, ayo cendhek ta. Parah ya. Kowe seneng sing cendhek-cendhek apa piye to sing? Ya sing dawa nggo ngopo? Oh, alah. Lah kambil nek wite kedawan lah ya ora penak. Eh. Ah, ya gawe lambene ngene iki. Ki pikirane wis beda.
Sapa? Sapa? Pak Parjo apa sapa? Ya kabeh wiyaga lak pikirane tekan dindi. Lah ya ngono kuwi sing marake seger ya lek tekan dindi kuwi kak. Lah terus bareng kuwi digowo tekan ngisor panggung kok. Eh iki ana apa jenenge? Ana salam. Salam. Dari Pak Ngabianto. Selamat dan sukses kolaborasi FC nih Elisa dan WL. Salam untuk Pak Dewo, DKK yang di Sedayu. Nyawer 500 ribu ya transfernya besok. Ini masih di jalan, tembang dan pesindennya bebas. Ngerti Pak Ngabianto ra? Nganu, Niku. Sapa? Wakil Rektor Universitas Negeri Semarang. Iya, pinter. Selamat Mungkong ya Pak, kelingan. Kemarin juga baru dilantik toh Mbak. Ya, oh. Selamat Pak. Oke, yo siap ya, mulai ya, cengkir siap. Gading, terus. Thank you.
Biasa cangkir gading ya iki moyo cangkir gading wah jebulane apik iso menambah koleksi salah satu gending-gending Banyuwangi lagon-lagon Banyuwangi iki ana pamundutan saka iki moyo Banyuwangen meneh anting meneh jaluk gerajakan Banyuwangi dari Abikom EFC Wonogiri salam kompak selalu wah iki nyawere patang lembar parong atau sewu matunun. Lajeng dari yang utama ini ada dari Bapak Poyo, Pak Supoyo, wingi wis transfer 1 juta rupiah. Iki pamundutane Pak Supoyo sing nembang ya kuwi Mbak Agnes. Biar maju ke muka dulu dengan lagu apa ya? Kangen hati, ora iki le supporte lho Pak. Supporte apa ya? Aduh apa ya? Supporte manut sik, manut kanca-kanca, monggo. Balen, cara balen, cara balen. Cek. Keluar suaranya, cek gitu. Cek son. Iya, oke. Okay. Mbak Agnes niki wonten pamundutan saking Bapak Supoyo. Oh, iya, sampun dangu. Pun kula japri nggih panjenengan monggo ditakirim set nice iki dipelajari. Oke. Okay. Satu hari aja. Satu hari aja ya. Yeah. Ya karang yo Mbak Agnes sih sibuk ya Mbak Agnes sih ning kono kene. Sibuk apa? Hah, ngomong. Monggo Mbak Agnes kangen hati di bawani manut bawane bebas. Oh iya. Yeah. Sing spesial wong yo mane-mane Mbak Agnes ora bawahi mane-mane wong suarane iki suara apik tenan e. Apa Mbak Agnes yeah. Senenge bawahi apa? Wis ditindengi lho sama Mr. Getters. Oh iya. Yeah. Tak jiko ape. Ya. Jaman saiki yo penyanyi nek mbiyen iki do nganggo catatan diri kiri-kiri ngono sae nggo HP ngono wis garek di searching Google. Bawa memane bawa apa ngono wis metu jegedek. Niki napa Mbak Agnes bawane? Aku mau ini sinom. Sinom, oke. Okay. Dari Pak Getter. Oh iya, Shinemnya dikeluarin lagi ya. Iya. Ben nganti apil. Ya iyalah. Sampun. Bulane sing marake ket mau nyenyet ki apa bulane Pak Parjo ditunggoni le wedok to. Walah Kang Garwo wonten dadine ket mau kok ora ana jenis-jenise. Tumben iki lho aku ngomongke golek suket segegem biasane wah ngono yo meneng wae. Walah bleret. Ngane bleret. Sing jenis ra ning
urup-urupe dina iki. Lo anteng meneng ganteng bagus sih. Yo, bacutnya Mbak Anyes. Sambil baca boleh enggak ini? Boleh ya Mbak Anyes? Boleh banget. Orang lali tau maksudnya bariki apa ngono orang lali tau. Ahli yo. Wes apal aku. Oke. Wes apal gon-gonane tau. Yes. Sambil weanan we iso. Mbak Pamundutan Suminten Edan atau Bandung Bondowoso. Fragmen Mbak Tatin sama siapa saja. Saweran 300 ribu dari Bunda Selo, Bu Benik. Oke ya mengke. Sing dadi candine Bu Benik mau Bu. Bercanda Bu, bercanda. Nggih, dari Bunda Selo matur sembah nuwun. Dananya dibawa Pak Jarwo nanti disampaikan. Lajeng dari Pak Antonis Artono sing wingi nanggap Pak Dewe ning minggiran matur nuwun Pak. Nyuwun setya tuhu. Nanti Mbak Elisa sendiri yang nyanyi. Oke, beres Pak Antonius Artono. Monggo dilanjut Mbak Anyes. Seliramu lali kabeh janji mong semu lagu Rembang Kembang Rawe dari Pak Sutamto Samarinda. Elisa dan warga Laras makin mantap, semoga sukses dan sehat selalu. Yang nyanyi Mbak Oriza. Oriza siap-siap ya. Lajeng Pak Wahono niki wo sampun nggih Lumbung Desa. Lajeng dari Linda Singapura PKWL Klasik request tembang Ninggal Katresnan, sudah nyawer 500 ribu. Sindanya Anting, Agnes dan Oriza dengan ucapan semoga PKWL selalu kompak. Ye, matur sembanun, amin amin. Monggo Mbak Agnes. Oke, monggo.
dari Durian Tias. Terima kasih. Oke. Sampun dari Pak Poyo ya. Ya, dari tadi. Pak Supoyo. Wah, iki wingi obar ning luar negeri, bar saka Hong Kong. Wah, terima kasih Pak Supoyo masih memberikan dukungan dengan AFC Pokmen. Mesti support awake dhewe ya, Gong. Ya, aku ya matur nuwun Pak Poyo pun disupport niki pun nyawer sejuta. Ya, wis tak kirimke Mas Gun. Terus selanjutnya adalah kita tampilkan ke muka Mbak Oriza bersama Mbak Ika Minangkani Kembang Rawe. Kembang Rawe, yo di supporti kanca-kanca sing kaya bal-balan kae pokok men, yo monggo. Oriza Widyasari. Selamat malam. Senadyanto kanca-kancaku ya Mbak Ika, Mbak Oriza koyone yeah. Lagi ora penak awake. Nggih. Ning iki mergo awak dhewe ya nyambut gawe kudu totalitas. Siap. Jangan sampai penggemar-penggemar itu kecewa karena mereka itu melihat kalian berdua itu sebagai tokoh wanita yang saat yeah. Semangat ya, semangat. Ya, Kembang Rawe dibawani sih ya. Nggih. Bawani manut kembawane sing endek apa sing dawa. Nek wong loro biasane senenge sing dawa. Ning sing endek ya oleh. Nggih. Mangga dibawani wong loro. Wiwitane manglungga jejeri jejeri sapa? Aja Pak Parjo lho. Tidak berkutik Pak Parjo anteng ditunggoni Bu. Ning ditenono sesuk balas dendam kae. Neng mobil sesok neng Demak. Berarti ini ku asine anu lho Bu, ketu anu jenis niku lho. Jenis banget. Dilaporke wae, kebiasaane piye laporke wae. Jenengan terus melempem. Pak Barjo. Kan ngomong ngelap wae Pak Barjo. Pak Barjo, madung. Pak Barjo. Waduh ming dungluk terus, Mbak. Wasulana Jo Barjo. Kipas-kipas karo ngelapi keringet. Lah iya, sumuk ya karangan. Mbak Udana, mbak adem tetep sumuk. Padahal ming dijeluk Pak Barjo, ora ninguk, ora nyauri. Ya ampun. Ya, lanjutke. Tundane sam brana sume sume jadi rame banget ya. Lah ya rame kok ya, biasane suara sak mene iki sak panggung iki suarane Parjo tok iki enten dikeroyok. Diam tak berkata. Iya. Pak Barjo, sek wingi padahal ketelekas tekan ramungi jenis lho ya, Mbak. Lah kok saiki kok dijeluk erang ningok blas. Ngimpi apa mabengi? Ngombang-ngombe wae. Eh ngampet lho, kayak ngampet banget lho. Kan iki wis mungkuk-mungkuk kae lho. Sing seneng kok kanca-kanca ya do jahat tenan iki. Bunga. Kena sedel jare Mas Janu.
Oh alah. Aduh. Yo. Anananananananu. Omonganmu jare tekan ati. Mane. Sanang ngumbar janji. Jebol tukang apos.
Suhesti kicaan langsung rasanya kayang banget loh. Karang ya ayu-ayu kabeh lho nek. Nek mekol-mekol kicat ngono ki nyenengake. Wah, saiki jak tak sapa. Saiki aku akan memanggil ke depan. Sapa ya? Ibu Wahyu Krisnawati dan Ibu Neti Sulandari bersama Bapak Prastoto. Iya. Klintong klintong numpaan dong ngebel kling klong. Dari selamat malam. Selamat malam Bu Wahyu Krisnawati. Selamat malam. Selamat malam Bapak Prastoto. Pak bawa mic no, Pak. Bawa mic. Nah, didekatkan, Pak. Mbak Elisa. Iya. Saya itu ndredeg untuk apa, Pak, Mbak? Kok apa kok ndredeg? Kan tadi request katanya panjenengan mau kerso menyumbang lagu Sesideman, nggih. Nah, ini kita ditemani bersama Ibu Wahyu dan Ibu Neti. Pak Prastoto boleh di tengah aja boleh. Iya. Biar di sawang Bu Agus. Iya. Bu Prastoto enggak apa-apa kan, enggak cemburu kan. Ini aman kalau sama sinden tuh aman. Mbak Elisa, ini juga promosi batiknya Butari yang saya pakai ini. Oh iya. Ini produk dari TSP Wonogiri. Oh, nggih, siap. Besok yang pada ke Wonogiri bisa beli atau bisa beli online di IG TSP Wonogiri. Iya. Monggo niki Sesideman langsung buka celok mawon nggih. Bawa rumin. Oh, lajeng bawa. Bagus nggih. Mengke digiler nggih bertiga. Kok woi ya jan pengen pemikirane iki ah. Maksudnya gantian dari Pak Prastoto, gantian Bu Neti, gantian Bu Wahyu gitu. Dua larik ya Pak Prastoto ya. Iya, monggo dari Pak Prastoto boleh. Saderengipun nyuwun pangapunten menawi anggen kula napa ngidung mangke wonten keklentuan sebabipun napa kula namung tani desa gek mbon nate nyanyi nembang, Pak. Tani kok anake sukses kabeh. Jangan merendah untuk meroket lho, Pak. Wah, panjenengan iku tiyang sae. Wah, wingi wis ngundang awake dhewe tekan kono acarane mantu. Monggo wong panjenengane nyanyi Podang Kuning ya jos apa neh iki coba Sesideman kaya ngapa. Mangga Pak Prastoto. Dipun dinteng, Pak. Wiwitane samanten. Wiwitane andere sang pek
kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Mbah sae ngaten kok Pak Prastoto. Niki pindah coba Bu Neti. Coba Bu Neti, Bu Neti. Bendera. Bendera. Selanjutnya selendang kuning kang saking poke pripun Pak Prastoto menurut panjenengan Bu Neti niku tiang pripun? Pripun Pak? Yantoni pun saya. Nggih, lembah mana? Ayu, lembah mana? Au. Kandani kak. Ihu, main niku, main dari mak dari. Monggo buah yu. Suara kurang prek mana? Wasis angung Pak Prastoto, nek Bu Wahyu niki guru panjenengan nggih orang yang mengedepankan pendidikan. Mau panjenengan menyemangati Bu Wahyu sebagai guru cobi Pak memberikan semangat sebagai guru. Mang semangati niku Bu Wahyu niku. Nggih, Bu Wahyu. Halo. Gandeng kula nggih mantan guru. Mugi-mugi panjenengan anggenipun netepi wajib. Menika output niku Bu, output niku. Output niku. Hasil. Hasilipun saged dipun raosaken kangge kemajenganipun mliginipun kangge putra-putra ing masa depanipun. Amin. Ya amin. Oh, dadi semangate Bu Wahyu. Lanjut Pak Prasoto monggo. Swara kurang premono. Ning wasis ang ngungrum. Angungrum. Merang mering bendoro sang dia ayu pijar ngincengake alis sarang-sarang nggih kalih Bu Wahyu kalih Bu Neti terus tresno Tirien sekedap. Nah, saat ini liwat,
liwat liwat kincang Cobi Pak, panjenengan urip ana. Urip ana. Kuto gedhe. Kembali ke tempat masing-masing. Apik ya, Truk. Ya, iki mau judule adalah Sesi Deman. Ya, Sesi Deman karyanipun Ki Sukron Suwondo. Saiki jatahe sapa, Truk? Saiki jatahe ha iki sing guwede-guwede. Iki mau ana request ninggal katresnan dari Linda Singapura. Lah, iki gandeng Mbak Anting, Mbak Agnes, Mbak Oriza kuwi mau wis maju dadi iki ben padha ratone mengko gentenan wong iki ya ana request saka
Kakak Luki di Jakarta. Pak Luki iki wis nyawer 500 nyuwun ninggal katresnan jaluke Mbak Tatin sing nyanyi. Lah iki sisan apa minangkani apa jenenge Bunda Selo iki mau ya nyuwun apa jenengane Bunda Selo tenan kok bubeneke lho undang-undange Bunda Selo. Kuwi fragmen. Nah, fragmene engko adalah iki siap-siap ya lanange tetep Pak Wondo. Terus engko sing dadi Roro Jonggrange Mbak Tatin, sing dadi mbane Ayu karo Bu Prastiwi. Nah. Yo maju ke depan, monggo nunggang becak yo. Saya duduk sendiri ngono kae yo. Monggo kanca-kanca. Belum maju. Iya, Bu Prastiwi ikut maju ya. Ini akan menjadi emban dari Nyai Roro Jonggrang. Selamat malam Mbak Ayu Purwalestari. Kosek, aku minta upo le. Berarti kelet ya, kelet sih le. Pincang. Au, kan duduk telek, itu kan upo. Wes, telek ngono. Upo kaya bebayani. Iya, kuwi kapipitane dari telek ya upo kuwi. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Ayu. Mbak Tatin sugeng dalu. Jeh sugeng dalu. Ngopo to kok ketus terus ki? Mbok sekali-kali ki sing ramah ngono lho kok. Sugeng dalu, nggih sugeng dalu. Sing ngakon framen sapa? Hah? Sing ngakon framen. Lah bundamu kuwi lho, Bu Benek. Bu. Jenengan nyuwun kula framen. Wani kok gur 300. Nah, kok gur 300. Bu tambahi pemainnya papat Bu, mengke tambahi seket sak pemain Bu. Iki mergane gedhe dadi sak uang niki ditung loro Bu. Iki pira? Loro. Iki berarti papat. Tapi terima kasih ya Bunda Selo ya sudah. Iki mning separo. Apa iki? Soale aku cilik. Tambahi apa iki? Iki sapa le nambahi? Kok sapa Mbak? Mbo, apa iki? Ya, waca. Waca. Diwaca yuk. Iso maca aku. Oh. Dari Abikom video. Oh. Menika alamat Patuk Kidul Baturetno Wonogiri melayani servis laptop, printer, jaringan internet, video syuting, streaming, CCTV dan lain-lain. Wes, kuwi. Pun. Bayar piro? Piro iki, Mbak? 200. 200 ya, matur nuwun. Wes gak serahke kono aja dipek yuk. Kok tok pe. Hooh, aja dipek sing kaya ngene iki soalé milik bersama, ngono to. Iki dadekke siji sik. Anting ra disak dhewe lho. Wes saiki adegane ngene, Kingko Roro Jonggrang lagi jalan-jalan. Terus iki ngudara sosek karo mban-mbane, ngono to. Terus engko nyanyi sik wong telu. Lagune bebas Kang Senan, bar Kingko lagi ketemu karo Bandung ya. Ana ya. Jare mau ninggal katresnan si Dora. Ha, kewangunan nek ninggal katresnan lagu-lagu dolanan wae wong telu ninggal katresnane keri-keri. Oh, keri. Heeh. Toprak sik. Mong kaya lagu samparan ngono kae lho karo mban-mban ngono bebas ya. Apa lagune? Nek aku apa-apa iso bebas. Prastiwi ditanyang. Oke, dimulai. Siap ya ngono ku ya. Oh ya. Monggo dimulai menika. Ketoprak saking warga laras judulipun Mangku Pura lora ya Roro Jonggrang. Digaweke obat ngono lho. Obat napa? Paitan napa sing legi? Ya nek obat watuk iki biasane apa?
sing enak apa sing ora enak? Ya nek aku pengine ya sing enak. Sing nek enak dede jamu. Lah apa? Nek enak ya apa? Martabak. Martabak sing enak. Sepenting aku mari lewat to, ngono lho. Pengen mari lewat to. Arek apa? Karmoni apa? Dondang. Dondang kapak ke? Isi dondang jenengan ngertas. Bandem ke kowe. Dondang nih kok diteleni. Nggih ta? Gek jenengan lek. Gek kula dudute. Piyong ben sing siji mbok menawa luwih sengak monggo. Ya loro yuk nek dikeki dondong masa. Ora saiki awak dhewe iki ya wis ket mau iki kesel nyambut gawe to. Mbok ayo nembang-nembang apa ngono lho. Nggih kula nderek ndara. Aku pengen jaranan. Aku pengen jaranan. Jaranan. Jarane sepiro nek semene iki? Ya kowe dadi jaran tak tompaki cepet. Ya ora wangun. Lah ya nek semene iki mbok tumpaki ya piye? Ya maksudnya aku pokoknya pengen jaranan kok ditembangin lagu jaranan ya kena apa jublak-jublak suang ya kena. Iki mbane sing siji kok meneng wae iki. Mbok. Iki piye, Mbok? Dorone awak dhewe iki pengen numpak jaran. Jaran ini wedok kok golekno jaran kono. Jaran lanang ya nek wedok ora cocok. Ya jaran lanang sing mosok wedok ditumpaki wedok. Lah ya ora iso. Nah, kudune apa jaran lanang? Ya, jaran lanang. Jaran lanang yang sing putih. Putih, kok kene ireng kabeh. Aku nek ireng mong. Sing akeh wulune apa ora? Ya wulune sing alus. Sing alus, waduh. Rada dibonding ya, Mbok ya. Oh iya. Ki ayo ndi iki sing lanang iki? Heh. Kan iki nyanyi sih, seneng-seneng suka pari suka. Nurane awak dhewe iki pengen ditembangke. Ya iya nembang. Nembang napa ndara? Wondo layangan popo ngono lho sing kurang. Ya sakremu. Sing penting aku pengen ditembangke napa? Tembangke jaranan. Jaranan, jaranan, jarane ngono lho. Lah kula iki wedi mangke nek mbok kula niki dadi yo kepiye? Ya ora apa-apa pisan-pisan tak ndelokne dadi kaya ngopo. Ayo biyen guyang guyu wae. Ya gak ora mut. Eh? Pengen apa? Pengen piye? Ora mut. Ora mut. Ora mut. Jaluk di apa ben mut? Digolekke mut-mutan apa piye, Mbok? Ono apa? Lah iki gelo semene akeh. Kae lho, sing enenge lho ket mau meneng wae mbok jajal. Dijajal, mbok menawa dijawil ngo terus muni. Patimu wengi iki, Jo. Rasakno kowe. Piye Jo Parjo? Sing ngombo piye sing ngombo? Ini abang delelek kaya. Lah ya kok ya kewanen wong liyane ora ngejak kok ya ngedijak ngono lho. Kowe ngudoroso, Mbak. Nek engko ketekan Bandung ngono kuwi kowe ngudoroso. Engko aku kudu piye DLL? Monggo Gusti Prabu ngudoroso. Kok Gusti Putri aku Gusti Prabu. Gusti Putri. Aku iki lho biyong ban. Aku sejatine iki duwe rasa sing ora kepenak nang atiku. Oh, wonten apa? Aku iki kok aku wedi nek ana Bandung rene kuwi mesti engko bakal arep seneng karo aku. Wah, mongko nek Bandung rene ta, tak adepan. Ya ora apa-apa. Ning pokoke aku nek ana Bandung rene, aku mau. Aku ora sudi mergane Bandung kuwi wis mateni kakangku. Lah kok dipateni kenang? Ya engko takon ana Bandung ketoke wong Bandung ngarep rene. Aku iki mbane, mbane radong. Aja blokinge sing bener blokinge. Iki mbane petuk iki. Ha iya. Praptane Bandung Bandawasa. Ora tenang to. Mbak iki piye, Mbak? Wis ben tak adepan. Jograng. Kuwi aja nglencati janji aja mlayu wae. Sadirine ketutupan cagak. Iya. Wis kongkonan aku supaya aku jegur ning sumur jalaran kowe
jegur kayak sesupe dong jalan sumur aku wis jegur. Kowe kongkonan prajurit aku duruki. Lah kok urung mati? Aku wong ampuh kok kon mati. Ya kuwi salah sisine aku. Aku bakal apa istilah iki apa to aku ora gelem ning tak tolak alus secara halus. Lah kowe iki ketoprak udu ora iso omong. Saiki njajal lo omong dadi jonggrang ngono. Kok ngono viral. Jajal, cepat. Jajal tak deloke kaya ngapa dadi jonggrang. Coba jonggrang. Saya mohon izin saya menjadi ban. Ya coba jonggrangnya ganti Bu Prasini. Ganti Bu Prasini. Aku luwih ra iso. Ah jonggrang kok buntek kok ngene areng ayahe piye? Kowe aja ngenyek karo aku ya Bandung. Apik-apik. Terus heeh. Arep aku buntek ning pawakane. Ha iya. Terus ning rasane, ning nggon rasa kowe rung tau ngrasakne. Nggon pola. Sik jonggrang iki sik ndi iki iki apa iki? Iki sing cantik. Iki eta-eta Pak Bu Prastiwi sik, Bu Prastiwi. Dapakmu apa yo? Jonggrang kan dari jonggrang. Ora ora apa-apa, njajal omong. Ya salah muka aku bisu. Eh malah dodor dhewe toprake. Ndi jonggrange? Kek kon rene. Lara menika pripun, Putri? Kaya tetep aku to ya. Jonggrang. Apa Bandung? Kakangmu tak pateni. Aku wis ngerti. Mbok kok wis bedah. Prambanan dadi kukupanku, kowe dadi kukupanku ana tembung aku iso bedah negara, iso nggawa bondo goyong putri. Ayo. Kowe iso bedah apa wae ning aku kowe ra iso bedah atiku. Ya. Sing ngomong sapa? Cobanen wong tresno kuwi ora mergo saka bondo rupa lan liya-liyane. Kowe wis mateni kakangku apa aku iso dadi tresno karo kowe? Ora sudi. Lah iki bondo ora rupa ya ora ana. Blas. Lho iki. Kula aku mah. Iki ban. Rene ban. Piye? Ah, iki musuhku mingan akhir. Piye Kang Mas Bandung? Gini. Ya tuwa musuh tuwa. Nek kowe karo aku ngono padha-padha le tuwa. Njok piye nek tuwa alon-alon ngono kok piye? Ya kira-kira nek 50 mlaku rai. 50? Isih tak susuki wengku. Terus tulung bojokno jonggrang kon ngateni. Oke, siap. Ndoro Putri. Napa? Kula aturi kersa. Kok malah jenengan to, Mbok, sing kemindil-kindil. Ayo ku main gelem ya aku oleh bonus e pet. Kaya kowe kene sing rada gedhe. Ma aku wis tuwa. Ma. Iki lho. Apa ki jenenge iki? Lu bukan tipe gue. Iki mbanku wae ora gelem apa meneh aku. Mbanku mbok nyang 50.000 kaya ngono iki kowe manaknya aku tambah sengit karo kowe ngerti ra? Aku nang kene nduwe wenang. Yo nduwe wenang kok. Senajan wong wedok karo wong wedok kok dinyang iki padha karo wong lanang apa kuwi? Jonggrang, ora usah kakean alasan. Aku sengaja. Manut ora? Ora. Manut ora? Ora. Mumpung aku sik sabar. Ayo manut tak boyong. Sing ora iso sabar iki apa ya wong kowe? Aku ya iso ora sabar. Nek kowe ora sabar terus arep ngopo? Negaramu dadi kukupanku. Eh ke bawah pemerintah. Kowe aja maksa wong wedok ya Bandung. Jenenge wong seneng ki ora kena dipaksa. Iso, wong seneng uga Bandung tresno karo jonggrang yang nganti ditolak. Ngapa? Wong lanang, watake wong lanang, wong sakmene iki nglakoni kabeh. Arep piye? Bandung arep piye? Lho, wong lanang ki nek wis ditolak karo wong wedok piye carane sewu dalane? Yo rayu. Ah iya. Piyalah pro sapa? Ora, kowe biyen nglakoni ora? Apa? Ya kowe mau nek ditolak karo wong lanang leh mu nglakoni kepiye? Ditolak ya tetep di madang. Kok ming madang? Wong biyen tok terima madang terus kok bojomu ayo. Pas ningen digandrung. Sapa itu? Wah, kok diterus kok padang ning ngendi pasan. Tekon kok ra oleh. Apa ya perlu tak blakake to? Apa ngendang kok nyeneni seni mati. Mesti kaneng jaga. Arep apa? Lho. Piye to iki? Lho. Kowe arep apa? Mesti kaneng
Lo. Ini yang ini juga. Ini. Kose, asal tidak. Hop, mandek. Ayo toh. Mandek tondong bantuk. Manut toh aku. Nek kowe manut kepena. Mah, lah aku ra sudi aku nyawang wae, mah kok kon manut lho. Mergo ra kulino. Nek kulino terus iso ngrasake ketagihan kowe. Aku ora arep kulino karo sing jenenge Bandung. Aku wis lara ati ndung. Mesti kaning jagat. Royo. Ayo. Ngregoni tak tambahin meneh. Ya men aku ngregoni wae ora apa-apa. Tugasku tukang ngregoni wong. Wis seneng nek. Ya seneng. Wis kono gak ngerayu meneh. Piye, Jumbra? Aku ora bakal wola-wali. Nek ora ya ora. Kupingku mbok dirungokke to, Ndung. Mbok. Duwe kuping kuwi dienggo ngrungokke. Lah iya apa nggo nyek. Nek aku wis ora ya ora. Aku ora usah maksa. Tak paksa. Ora usah maksa. Ayo toh, ngono kok wangkal. Lek no meripatmu, jarangan gobokmu ya. Ya terus? Dikepai. Gusti Putri ora kerso. Nah nek, umpomo sing tak pek kowe piye? Nah aku wae malah wong sing bebas, malah aku gelem. Dungrang ayo manuto sun. Aduh, turah dadi ini. Ki, lah gua karang ukur orang ngopo. Bok sikatan sekena. Iki lepas seko ketoprakan iki. Nek orang ketoprakan gini manut. Ngopo. Ya kan ketoprak didabuk ora gelem kok kowe iki piye ta? Kok nyenggol tekan nggon untu barang kowe? Aku iki gur takon sikatan. Lah ora gablek untu sak disikati opo? Ya kan gusi-gusi rumenyen ngono lho, Ndung. Wong yo duwe jane iki duwe. Wong brakot kowe ya isih ta. Kok kula mawon sing kangge tameng to Ndara Putri. Lah iki wong malah ndelik rono lho. Kae mak ming nyrimpet wae. Kae malah empuk lho wong gedhe. Sak dongno iya. Nek sing lanang mlirik wae. Bantu kok sastrane sak dongno. Oh menengo wae. Nek jenenge dadi fragmen ki ora gagas sing lanang rene. Pripun? Sing lanang nesu ya wis benengke wae kok. Kowe kudu dadi mbangku ya kudu mbelani iki. Iki lho. Tandangan Nawi. Aku emak. Aku delok bojomu. Emak aku. Wah nekat. Iki ngluwi. Ngluwi yo. Aja maksa to Ndara. Aku. Heeh. Emak kok tok tuk-tukke. Piye Bandung? Bojomu senenge. Embanku rak ya apik-apik kabeh to iki. Apik. Apik ning aku. Yang milih salah siji. Aja milih aku. Moh, sing tak pilih mung kowe. Lah ngapa? Mergo aku katresnane ku ming kanggo sliramu. Nanging aku ora tresno karo kowe, Ndung, Bandung. Mula kowe ora tresno aku tresno ayo digawe tresno ki piye cara? Ora iso, jenenge wong keplak iki tangan loro ora tangan siji. Tangan siji ya iso muni ora kudu nganggo tangan. Apa? Nganggo pupu plek. Iki pupune. Masang nek. Kersa mawon to Gusti Putri. Lah ya aku ora seneng kok ya. Mangkene iku nek dimut keri lho. Soale nganu, maksudnya nek ngemut permen. Ya iya. Bakale apa? Soale apa? Ora semlang. Suwe wonten.
Toprak kok nesu. Jeneng ayo ingsun. Iya iki dadi salah aku. Jeneng ayo ingsun. Pondo ngomongi karo Gusti Putrine ngenai anu ngenai ide nek iki engko gelem wae ngono. Kawit wingi wis apa penjalukmu semayanmu wis tak turuti. Aku tok kon jegur sumur, aku ya wis jegur sumur kon goleki barang sesupe sing tok jegurke. Kowe kongkonan perjurit supaya nguruki aku nang sajroning sumur. Ya to? Yo ora kula paringi ide. Apa? Apa ya? Mengko kon ngopo to? Gelem bae ning nganggo syarat kon gawe candi. Ane aku ora seneng lho ya. Mengke suwe-suwe seneng. Mang. Kok nah, seneng kon gawe syarat. Mengke ngangge srana. Etok-etok kan gawe candi. Cacah sewu. Etok seneng. Ning ono syarate ngono. Ngoten iku nggih. Syarate? Syarate aku ya ora ngerti. Kon gawe candi cacah sewu. Sewengi. Selawewu. Cacah sewu, sewengi. Dalam waktu satu malam. Alon-alon toyong, ngerasa kesusu. Mau aku seneng cepet-cepet. Kon gawe candi, cacah sewu. Sewengi. Ngeten mawon. Piye jumbra? Kok sih? Tak pikir-pikir omongane. Lah ya bener toh. Iya. Omongane emban iki ya ana benere. Aku gelem karo kowe. Karepmu. Ning ana sarate. Heeh. Saguh. Penjalukmu apa wae penjaluke sing njaluk kowe? Yen wis tak turuti mengko kowe manut dadi bojoku dadi garwaku aku mesti nuruti jembrang. Sarate. Iya. Gawekna aku candi cacahe 1000 sak jroning sewengi. Aja mung candi. Sepele candi. Sepele? Iya. Buktekno. Buktekno. Iki ora rampung sih. Lah guys, saya kon dalange kon gek ngono. Oh, ben gek ndang. Rapopo, lanjut. Si akeh iki, tamu ndutane. Gelem ngono. Sago. Iya. Tak pinangkani apa penjalukmu. Buktekno. Sewengi cacahe 1000. Iki surup wayahe. Enten ana sakjroning taman. Yen sago. Sawangen. Aku bakal nyipta wujuding candi cacah 1000. Mangkat. Mangkat saiki. Tok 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 ro. Dadi janji. Cetak kon bisa. Tresno kuwi abot. Bakal tak pinangkani apa penjaluke jumbrang. Yo. Kaya mapan ana sak pinggiring kali. Papan iki pantes kanggo tak nggo nyipta wujuding candi cacah 1000. Yo. Piye ben? Pian iki Bandung iki gawe candi tenan. Piye carane ben ora dadi sewengi cacahe 1000? Awak dhewe kudu gawe cara ben ketoke iki wis gagat esok. Dadi kowe kudu kluruk, kowe kluruk karo nabuh. Kuwi lalu lesung-lesung ben ketok esok. Kudu nabuh lesung, Mbak. Ya wis ngono ae dilakoni cepet. Ya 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 ya.
ya wis. Bojone Kiswani ora ngelingi wis. Kok kowe nyusul apa kowe? Aku arep mbok tekki mbok menawa kowe ora saguh upama dadi sewengi candi kuwi. Aku arep delok. Saiki wis dadi urung. Sawangen ana pinggiring kali opak iki ana wujuding candi. Sing wis tak itung kurang luwih ya wis 60.000 kanggo minangkani pamundhut. Ayo, nek ora percaya itung dhewe. Mbahmu jak ngitung. Aku ora percaya. Itung dhewe ora percaya. Biyong ayo. Diitung. 1. 10. Kesuwen. Suwen, langsung pirang atus ngono. Suwen. 20. Suwen, 1000 iki 20. 50. 100. Yo. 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 Terus, terus. 500. Wis pira, wis pira? 500. 700. 700. 700. 10. Belok balik 10 neh. Sik, sik, bab 710. Wow. Sik, urung rampung. Oh iya, iya. 800. 800. 500. 1, 2, 3, 90. 1, 2, 3, 4. Boleh kok mengenal cili. Kayak Joko tebuan. Wih, ya candi. Apa cili ke ya candi. 8, 9. Loh, kok meng kurang siji ki. 1000. Saiki gini, sing ngitung mbak sitoke. Ditung, Mbak. Wis ngitung ora iso yuk kowe iki cah nom. Oi, wingi ra mlebu. 1. 400. Iya. Oh, cah cerdas iki. 700. Cepet banget, Mas. 900. 990. 0 4 mo 6 2 8 9. 999 menika. Lho ta, padha ta dhewe. Lah iya. Piye? Piye hasilnya piye? 990. Kurang setunggal, Ndoro. Bandung. Piye? Aku percaya karo mbanku loro iki yen nyatane cacahe candi kuwi ming 999 kuwi kurang siji, Bandung. Yo. Aku ngrumangsani pancen aku yo melu ngitung pancen kurang siji. Mending apa yo mung candi siji kok kowe nolak karo katresnane Bandung. Ora iso. Nek 1000 yo 1000, kurang siji kuwi tegese ora 1000. Yen ngono, kowe ora iso dadi bojoku. Kowe ora iso gawe candi cacahe 1000 apa? Kesabarane Bandung entek. Gelem ora kowe tak pundhut karo. Ora sudi wong kowe ora iso gawe candi. Yen kowe puguh candi dadi 1000, genepe 1000, kowe jonggrang. Oleh go dolanan kowe. Eh, bocah amban. Aja ditangisi, aja diketuni. Iki kabeh seko trekae bendaramu dhewe. Ora usah nangis. Eh, ora usah nangis. Ben. Ndoro awakmu atos kabeh. Biyong amban. Biyong amban. Biyong amban. Kuwi tandaramu kan meneng wae, kuwi berarti lagi nyeri sendi, lagi mumet ndase, untune lara. Obat ana nganggo iki. Puyer 19. Tak puyer kowe. Yo iki nyawer sak yuta lho. Nah, iki cocok iki. Iki umbenane bojoku. Obat ana coba mbok menawa iso mari coba ditemplekke coba nek mari. Mbok reca kon mangan puyer. Yo mbok menawa templekno nek mari bareng coba. Puyer 19. Jadi apa? Tak puyer kowe ngono. Puyer 19 tak puyer. Oke, wis rampung ya bayaran. Bayaran sampean urip-urip. Mergo ngombe. Mergo tak sono gundul kuwi. Ya, iki tak dai. Iki nek iki saka aku dhewe ya. Saka aku dhewe tak nek seket-seket. Ya, seket-seket, seket-seket. Seket-seket. Pak Wando, Pak Wando. Iki nyong seket. Tak gelem. Iki ditambahi saka sing gone puyer soalnya request-e yo fragmen mau. Nah,
Nyaki Mbak Ayu. Kita tambahi sing gone puyar 50. Ya, sing Mbak Latin. Hasil tiket. Iki ayo aja mudun sik arep Bu Prasisan ninggal katresnan. Monggo Bu Pras niki. Nggih. Sing iki mlebu kas ya. Iki 800 mlebu kas. Oke, oke, monggo ninggal katresnan dados kanca-kanca. Thank you.
pamundutan sing urung dipinangkani ya truk ya. Sing siji karo kanca-kanca Wiyaga ben leren sik. Terus margane iki bari iki njaluk sing sereng meneh ya kuwi Gerajakan Banyuwangi Mbak Anting. Ki mau ya wis nyawer. Sadurunge Gerajakan Banyuwangi minangkani pamundutan Setya Tuhu ya awak dhewe sing kon nyanyi ya. Yo langsung dadi wae. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane mateng kapapak obor sumuna
iya karo goleren. Pisan bae kok pindung, kesel ndakan. Mugianto berkaheng widi Panti komong tansa limpa Panyu wanku Satyakula tansa dipinangkan ya truk, weh saya garis yang dewe, keri dewe ya kui pamundutan Mbak Anting Lambang sih maju lagi tadi pembuka dan penutup Mbak Anting Lambang sih karena ya ini do disayang karo poro bapak ibu EFC Mbak Anting Lambang sih monggo majeng ten ngarepan ten pepanggungan ngarepan ngendi tembangnya gerajakan Banyuwangi Mbak Menawi Bu Tini boleh ikut joget, terus Pak Jarwo boleh ikut joget, Bu Benek kalau mau ikut monggo, yang mau ikut bersama Anteng boleh. Yo, Mbak Anteng sambil naik ke atas panggung, langsung wae diintro nih kanca-kanca yo. Heh? Oh, monggo Pak Jarwo alasannya suaranya telas, saya ingin joget. Nek telas minggah telas, mawon kalih nyawer ngaten nggih. Nyawer. Anake dhewe mesen ada sawer. Nah. Ya gitu dong. Aku seneng banget yang ini. Oke siap, ya, makasih. Terima kasih Pak Jarwo. Iki malah uduri ngopo. Iki buat anak-anak yang joget aneh kula. Butini, Mbak Tini. Butini. Ayo Mbak Tini, Butini, happy. Ayo kita berjoget bersama. Joget bebas. Bu Benek juga boleh, ayo. Bu Benek juga boleh. Bu Benek biasanya joget-joget kok. Oh, tidak boleh malu. Ya, siap kanca-kanca. Bu Benek, ayo, silakan semua. Ya, waktunya nyerepek. Jangan lupa like,
Bu Bening, Mbak Anting, terima kasih. Boleh kembali ke tempat duduk. Wow.